Bapak Camat juga rekan-rekan menika saking jajaran Dinas Pariwisata, Mbak. Dari Kepala Dinas Pariwisata menika sugeng dalu ugi seluruh staf kecamatan. Wonten dalu mriki mugi sabibaripun wayangan menika kabupaten apa kota? Kota Kediri tambah Kuncoro maju terus. Amin. Di bawah pimpinan beliau Bapak Wali Kota. Bapak Wali Kota. Menika ugi sedaya pejabat-pejabatnya Mas Percil. Nggih. Tansah diparingi kesehatan, Amin. selalu sukses dalam menjalankan tugasnya. Amin. Tepuk tangan kagem Pak Wali. Pokoknya setunggal sing kula mboten setuju. Napa? Kecamatan Mojoroto Mojoroto? ojo nganti maju. Loh, Nyapa? iya toh? Lah lek maju dalan ning ndi? Ya cukup sak Kowe meniki iki ae. maksudnya- Lah iya Ya kecamatan maju iku dijokno. pembangunane. Oh, lek pembangunane iya. Lah Mesti aja iya. dijokne rono kalau dalane entek. Kantore to. Dijokne rono lho Omongan Mas. kok ugi mboten kata lumpen matur sembah nuwun rawuhipun dumateng sedaya penonton. Nah, wile yuk. Matur sembah nuwun Bapak Ibu rawuhipun nggih. Ah, kuwi penting Mugi kuwi. panjenengan sedaya tansah dipun paringi kesehatan panjang yuswanipun. Amin. Diamini to Pak De? Amin. Kathah rezekinipun. Amin. Diparingi kelancaran sedayanipun. Amin. Sing dereng pikatuk jodoh dan cedak jodohnipun. Amin. Pak Ebrengosen iki dereng pikatuk. Aduh. Oh, nggih nggih. Mbak nggih, Lucy ini nggih. ngasta wonten pariwisata nggih, Mbak. Inggih, Masuk. Bendara. Kowe ning pariwisata ti? Ponorogo? Iya. Waduh. Pekerja tuh ya Om Lho Bian. lho piye lho PNS iki lho, Cil. Gawe pegawai negeri lho, Mbak. Ke negeri ya, Mbak? Hah? Ke negeri. Iya lek ra salah. Aku gak anu gak nek lowongan sitok-sitok aku tak melok. Enek. Aku kan Aku bagian gak usah ngurusi. melok kene, Mbak. Heh? Agak usah melok grup kene aku tak melok genamu. Oh, melu aku. Aku kan ngurusi objek wisata. Dadi Hmm. kowe melu aku engko. Aku kan ngurusi hewan-hewan langka kuwi. Lah, tak kowe lebokne kerangkeng ning gone taman wisata. Wah, campurno kethek. Iya. Wangi mesti. Lah iya kowe jan kaya kakangan. Pinter. Kowe Ya. campurne kethek. Mas, kaya Nggih. ngapa? Karo Niki Mbak diaturaken Lucy. napa? Mbak Lucy, Iya. napa kan nembang, napa kan gulung-gulung. Kok iso gulung-gulung, Mbak Maksudnya Lucy iki- iki piyayi sing wibawa kok kon gulung-gulung. Lah tapi lek sampean iki lho. Sik to. Ngapa? Sik to. Aku wis ket mau Nyun mikir. sewu, matane sampean ki ngerti apa? Pok. Maksudnya visi sampean ki nyenengke lho, Mbak. Ngelah. Cara sumberno Kat mau yo serasan-rasan Kurang Mbak. ajar iki. Kat mau Karo wong serasan-rasan. tua. Tidak menghargai perempuan. Ojo kaya ngono Kowe wong aja wadon kaya iki ngono. kudu Aku disayang. padha Cil. karo ibumu. Kowe metu ning donya iki ya saka guwa garban ibumu. Dadi kowe Orang piye? kowe Ngono, kudu Jan. menghormati Aja aku. sembrono. Dadi kowe Karo hormatono omongan. guwane Mbak Lucy. Lah, sik to. jenengan ku pripun to, pripun? Dalange bareng kok ya. Pun jenengan riyen mon. Mangke jenengan sanjangi kula. Sekeco napa mboten? Ngoten mawon. Lah, kok iso kowe lho kok. Jenengan matur ngoten. Sing nyambung Mbak Lucy kok guwa garbane. Lah wong niki lho tak jak omong-omongan sing dingetne ora nggone praupanku malah gurdodoku. Apa ateges ora pelecehan? Ngene lho. Pantulane sinar iki ning kono kuwi sing rame. Dadi Cilik. kowe kena sinar lampu terus mantul ning pipa. Mantul. Lah kula terus sulap akhire. Mandang niku mboten tek genah, sing genah nggih namung niku. Lah, Arep mantul sulap-sulap sak onde-onde ora tak wehne kowe. Lembeng. Sing njaluk sapa? Sing njaluk sapa Ya wong njaluk kene tak kene kira. bebeh-bebeh kok. Lah alah alah. Alah. Nyuwun napa pripun jenengan? lho. Kowe nawak-nawak niku aja sembrono karo Mbak Lucy kowe. Aku ora gelem. Kowe Mbak Lucy nek nesu kowe duncalne rono. Sik to, kowe. wanita Iya, itu membutuhkan sebuah sentuhan yang halus. Jelas Jelas sentuh ngoten niku niku. lho napani. Lho, Lah lek iki disentuh tiba dikaplok kula mangke. Oh iya saiki Kasare carane. koyo ngene Lho, kok. jane kuntet delok. Nadiano Carane keras to. wong wadon nadiano keras. Carane. Toleane keras ning sentuhane lembut, Ini lho melok contoh. lembut, Cil. Sing Contoh. penting tegur sapa iki sing apik. Oh, Mbak Lucy. Dalem, Mas. ngono lho, Cel. Kaya ngene Pripun, aku Kakak? kangen karo sampean. Mbak. Semanten ugi kula tansah angen-angen panjenengan Tenan Mas to, Kuntet. sayangku. Injih, cintaku. Sing Yen disikat tok tak lapane. sawang saka kadoan Mbak Sikat, Lucy. sikat. Injih, Kak Mas. Sayangku, Cintaku. wajahmu, wajahmu cintaku. sayangku. Seperti apa cintaku? Kayak kopi. Maksudnya semakin diminum semakin sedap gitu. Iri kowe. Tidak. Saya tidak iri apapun juga. Adab ke sana. Cemburu kowe. Sopo sing cemburu karo awakmu? Cemburu kowe. Tet kena kowe, Tet.
Sabarlah Sayang, sayang. kamu nggak kangen sama aku Kangen. sayang? Coba dirayu toh sayang. Biarpun banyak yang menghina dirimu Iya, sayang. sayang. Aku tetap mencintai. Kang Mas, lenganku seperti apa Kang Oh, Mas? lengannya Mbak. Lengannya sayang. Koyok cagak listrik kuwedi. Acak. Siriku, Sudahlah. siriku. Sing sirik Sudahlah. sapa? Jangan kau Gak hiraukan apa-apa ya sayang. sayang, terima aku apa adanya ya Bodinya. sayang. Terima. Bodiku Bodimu. sayang, Bodimu. bokongku seperti apa sayang. Jan bokong koyo jembatan semampir. Yuk, Kok katut sak ndase? Sepurone, Kaya apa? sepurone. Kaya Kene apa? kene, kok katut sak sirahmu? Kaya apa? koyo jembatan semampir Jawa Bar. Apa aku penghunine semampir? Jembatane. Bocah kaya Apa Sayang. kamu tidak merasakan sayang? aku merasa terhina karena berjel sayang. Seandainya Sayang, kita lihatlah. berjalan berdua sayang. Iya sayang, Oh, seperti telapak apa? kakimu. Telapak kakiku. Jan koyo bebek lho ning ndi-ndi penak pek. Kowe rasane nyek sikil kowe bebek, sikilmu kabeh iku lho kaya jahe. Lho, enak mut piye? Iya aja sembrono. Dewe dak. Aja sembrono kowe nek diuncal ning karo Mbak Lucy nek nesu kowe. Lah kowe Ngawur. nesuan lho. Ha sampean lak karo kono gak nesu lak karo aku nesu nyapu aja jali. Lho ya awakmu kurang. Jane roh aku, sampean ngeser aku tapi aku gak ngimbangi. Kowe, Lho, sik to. Sik tak urus kene. Yuk. Kuwi contoh kok Urusan. aku sampai ngeser karo awakmu ke opo sing clear ngene aku. Lho, saiki dari postur tubuh gedine aku. Lek aku karo dalange padha gedine. Lah, lho, Lek lho, aku lho, karo lho, sapa lho, sing lho. tukang ngendang padha gedine. Lah, Tapi aja harus kowe- sing ngendang. Karo aku lho. Saya tamongi. Kenapa kamu karo dalang? Ngapa? Genep setahun, 2 tahun, 3 tahun, apik penak uripmu. Tapi genep 6 tahun, sakitnya tuh di sini. Kok suwi men to sakite. Ngapa lho kok sakitnya di sini? Tenan nenek sinden anyar kok ilang awakmu. Yo ngono tadi aku ra pilih dalange karo tukang Saya ngendang ae. mesti. Aja, alung karo dagelan. Alah. Wes to, aku mbok kom banyu angetno gewurit tenan Tak aku. mung. Aku lek mlaku karo kowe yo isin to. Lah, Sing wedok ngapa? gedhe abos sing lanang cilik. Ngene lho. Engko aku komponen. Nyapa ngono Lah kumpul. jare kok ora pengen gedhi, kowe kok ya apa Jare, jareken ra iso. Sik, kuwi genen anu, kok apik kuwi gawe apik gawe iket to. Lho, lah niki diodal adil kalih Priyantun Ponorogo niki yo. Lho, Untung aku gak nesu. Nyapa? Lah sampe nesune wong banyak aja mbok celuk jenengku. Kok isine apa Mas? Sabar. Tenan Kowe nantang aku ya? Wetenge tak iseni radio terus awan tak setel. Wah, koweri tung. Kowe iki lho, aja sok GR ngono, aja sok rumangsa gembagus. Dek, Apa dereken kuntet tok sing iso nggon romantis. Alah. Lho, jane aku iso tapi gak masalahkan nggon keromantisan. Alah. piye, Cuk? Lho, nuwun sewu lah. Anu nuwun sewu, tintingane tok wae, Iki tintingan krungu sithik. suarane kuntet percil kedanan. Diajeng Anjasmara. Iya. Dadi opo? Tok. Jajal lah, Mas. Apa direken aku ora iso? Dadi opo, Sil? Damar wulan. Damar Iki bulan. lho, Mak. Lho iki wayangan lho nyapa. Alah, ben. Damar bulane pacakne ora kaya manol ngene iki ditoto sing apik. Iki damar wulan bakul tapi Iya. Hei, aku dadi opo? sembuh. Diajeng Anjasmara. Wonten dawuh Kang Mas. Rene Diajeng Anjasmara. Inggih Kang Mas. Sesandingan marang aku Diajeng. Inggih Kang Mas. Tontonan kae Diajeng. Punti Kang Mas. Aja mlaku terus Diajeng jlungup aku khusus. Diajeng Anjasmara. Inggih kula Apa wonten enek dawuh, rasa Kang katresnan marang sliraku Diajeng? Wonten Kang Mas, panjenengan tingali manah kula menika. Baten kula namung panjenengan lho Kang Mas. Bombong rasane atiku Diajeng. Inggih Kang Mas. Tontonan Diajeng bakul tahu entek. Bakul apa-apa entek. Inggih Kang Mas. Terus awake dhewe engko tuku apa mulihe? Diajeng Anjasmara. Inggih kula wonten dawuh Kang Mas. Tresnaku ora bakal wah marang sliramu Diajeng. Tresnaku ora bakal oncat marang sliramu. Wah, Semanten mugi tresna kula. Mboten bakal loncat dumateng sinten-sinten Kang. tapi aja ngono Diajeng. Hah? Nyapa ngono? Aku tresno banget marang sliramu. Semono uga aku Mas. Nyapa guyu barang. Lah iki jane kowe Anjasmara apa buta? Lah kowe iki nangis aku yo nangis. Aja nangis. Diajeng Anjasmara. Inggih kula Kang Mas. Rada cedhak marang aku. Hei, Diajeng. hei, Mas. Jasmara. Apa, Kene. Kang
Mboten Sopo napa iki? jenengan rawuh kok Sopo iki? duka. Ora roh penuangane. Seto. Sopo? Wonten dam. Menika Lah, kula pun seto. Seto sapa? Layang. Putra dalem Patih Haryo Legender Kang Minul ya. Oh. Min. Mintun dilun. Dilun. Lah, Lun. Tuh, lan Nggih, tuh ketimbalan. Apa? Ora ditakoni apa Sembrono. Kenemenan kuwi. Ki seto cap. Apa? Stop, kene, Cil, Cil. Silin, silin, Cil. Iki duduk silin. Walesen gak, Cil? Lain utuk kenemenan walesen ndase kundet. Seto. Aku seto Jur. Iki ki pramen lho ora apa-apa. Lah nyapa ora ditakoki apa diantem iki ya enak. Lha sampe nyenengi adine kok. Ayo diterusi. Aku ngerti yen kowe Damar Wulan. Kowe tau utus sapa? Dipun utus pados Kok kowe wani? Wan, Kowe iki kok kaya walane stroke. gandeng renteng marang Anjasmara adikku. sanes Ngerti kula. aku sapa? Nggih, nggih. Seto Kowe tak kok napa? pados rumput. Ya gene kowe kok wani pacar. Kang Mas sampun banter-banter to Kang Mas. Aja ngalih. Mas. Sepodo. Kang Mas. Wontem raimu. Hei. Lan. Adoh saka desa tumuju Kepaten Majapahit, kowe tak kongkon apa? Dipun Tak utus- kongkon jaga regol, kowe ra becus. Tak kongkon ngelis ra becus. Sebron. Sik. Lambemu rasa bengok-bengok. Ora diantem sing diantem aku. Kakek-kakek. Aku ki nangisi kok kaya ngono lho, Hei, Jok, kok ya. Tak kapan nangis lho, nangisi lho. Wis pas ning kuping. Banter Ngerti aku sapa? Seto. Lah iya, Takon kok kene wani kowe. Kang Mas sampun Pemuda lan pemudi kene apa jare setoh dalaku mitir. Nggih. Kula ingkang salah. Kowe ngedusi jaranku nganti brodol. Wulune tak pateni. Kang Mas, banter-banter lho Kang Mas. Masa aku Hei! Mohon maaf. Damar. Damar ulang meteng. Dawur. Au. Kowe kono. Kowe damar ulang kowe. Kowe damar ulang aku seto. Kowe nek Damar seto, ulan, Lan. Red. Wes kowe damar ulang kowe pokoke. Dodok, Red. Dodok. Dia kan ra iso aku. Etan turunan. Opo sejatining Anjasmara. injih wonten Tapi, dawuh. keton. Apa Rama? tapi Apa sih? Kula menika nembe mikir Kang Mas Hei! Damar Wulan Rama. Damar ulang. Kapiye kahanane Damar Wulan? Anjasmara menika nembe Hei! gandrung kalian Kang Mas Damar ulang. Damar Wulan. Udek paling damar ulang. Tansah angen-angen Hoi! kalian Mas Damar Wulan Rama. Uclok. Sarujuk yen to bisa kegandengan marang Damar Damar ulang. Wulan. Kula Romo sarujuk. Duh, Gusti. saestu Rama. Loh, Damar wulan kupinge remek. kahananing setoh dalaku mitir. Ayo piye? Gusti tulungono aku. Seto kali kumitir menika sae Damar ulang. kemawon. Dadosir menika Hoi! Kang Mas Seto kali kumitir Oh. dipun pidana. Oh, ngono. Inggih Nyempalane leres. marang sliramu. Injih. Duh, Injih piye? Rama. Damar ulang. Apa? Sapa kowe? Aku Seto. Blero mripatku. Aku sapa? Sapa kowe? Patih Haryo Legender Kang Minul. Romo. Hei. Kowe wani marang Rama ketemu pirang perkara kowe. Mboten. Adimu mbok cempalani, Mboten, Romo. Damar Wulan mbok pidana, Kurang apa kowe? Cilik tak gedhekne barang gedhe ora kena tak cilikne kowe. Duh, wah. Romo. Hei, seto. Terus mawon. Hop, Rama. hop, Terus hop. terus. Nun sewu beli mbok. Piye? Seniman itu kan kedah disiplin. Heeh. Nggih to? Heeh. Berbusana pun juga disiplin. Iya. Ngeten iki namine napa beli mbok? Toprake kudune ndamel panjen. Panjen. Nah, iki lah kok kowe celana lep. Panjen kula. Piye? Kowe iki toprak telek apa? Ngono sawu. Panjen kula dicelikne. Dicelikne kula. Kula Apa bingung, kowe kowe. koclok apa piye? Kowe. Toprak iku kudune panjenan. Caramu ngono kuwi toprak ora payu. Kowe ya ngono. Ayo. Loro lho nyok nyelok. Wet, masamu aku ora iso males kowe. Ayo. Ah. Ini. Ayo, tak sampluk ngonakmu. Mo. Ayo. Ayo. Dikira aku rawani. Ora yu. Dikira rawani. Oh, aja yu. Ayo. Sing ndek Ayo, ayo, ente. Ayo. Sing ndek ngenani sik teles aja. Ya kuwi nyalani kancane. Tet.
Oh, ngomong karo Pak Sun. Ngomong karo Pak Sun Wis, panjene rasa tak gendut. dilikne. Lho ngono to? Wis ya. Ayo. Teret, tet. Ning nggen Pertamina. Ret. Kok bodoh geger perkara Ya. ngene. Mas, diaturke bajing loncat ya. Oh siap. Bukane saka saron Mas, monggo. Es, hati ring. Ya, sip. Ki cangean wis jam 2 iki. Hot.
Mas pesan malih nggih Mbak Lucy kulaturi lenggah nggih Mbak Lucy. Aja ninggal aku trimo menteng wiwit piye janji minangkane pundhutane wong edan wayang iki saka Jawa Wates Mbah Gina lan Bapa Kurmen sing dipundhut ya kuwi tembang kangen jenang kula lan lagu Banyuwangen. Kanggo rika utawi ngelali ya diaturke ngelaline nggih Mas. Nggih. Kanggo panutupane cangikan. Dicobi napa? Iya no kok. Nggih jenengan mawon. Ndah. Kowe kalau mesti lek jajal. Lah nggih mboten. Padahal mriki ketane ngertos pase niku nggon pundi ngoten lho. Maksude? Nggih, ngepasne cengkoke niku lho sing angel niku. Oh. Cobi Mas, anu Mas. Dadah. Monggo, Ibu. Kasane ki piye to, Jel? Bengi. Oh ya Percaya ta. mesti ngetes aku ngene. Bengi iki. Suarane ning cetak. Nggih. Ison. Lali to Jel. Ngeti. Ya sik. Deni lak aku kleru wedi. Wedi ngopo? Kowe aja sok ngono wis ora kleru wis meneng ae rasane. Pripun Bu Libo? Ngengeti rika hang wis ngelali. Sun pageri lan sun rumyati. Dong wis mekar rika ngelali. Ngono no. Ning cetak. Yo dadekno Mas monggo. Ah jogete aja lali ya, tetep ngono ya. Joko, ayo tangan nih. Ya, Jongko tetep ya.
bacotke lakune crita ayo mak tak derekke yo mengko mundak dadi tukang ingkang sinuwun. Mangkya drajat ing praja kawuryan wasanya ruri lurah panggrehing ukara Os. Anaya dina kang remek angkanira sebit gurunge sinat pegat patine wil katak sini maruta sutaglis mesat gayuk manduwur langkung saking segara kula pun anampa jodoh begawan monggo kula aturi paring dawuh pakaryan menapa kedah kula tindakaken awit saking sabdanipun Sang Begawan Bima Suci. Nadyan kula pun katut kaca nungsung wartada. Wa Begawan, nadyan aku Antasenawa. Kepiye pawartane sawise wa Begawan ngabyantara ana ngarsane Sang Begawan Bima Suci. Kulup ora mung ndak sawang kanthi netra waloka nanging nganggo netra batin. Pun wapita jebul Sang Begawan. Ing ayoman dening Sang Hyang Menang mula saka kuwi nggih saya mantep anggonku mbeguru marang panjenengane Sang Begawan Bima Suci ingkang disabdake titiwanci dina iki bakal ana musuh kang nekani ning arga Kilasa dasare
mbubarke adeke sang Begawan Bima Suci mula kowe kabeh padha mapana ana tepis wiring ngarga Kilasa. Ora wirantas malang-malang putung. Yen ton manungsa kang bakal mbubarake sembada kowe kudu bisa trenggalane. Aja kuwatir. Gagak bokolan janget kinatelon. Ayo dijaga kananing arga Kilasa. Non kula wis tlaket sewu sang penemban. Sangkat kaca tinan mapakarpo sutta kabira tresna Biat rumawan pupuh Jepteng Driwantar Pati ingkang samya Bantayuda putih memplak kaya kapuk diwusoni mapan regoling pacrapaan sapa sing dadi jenengmu parap Pendhita Kendali Sada Begawan Anuman juru kunci harga Kilasa jorit mati tanparan kowe sapa welah kekeseting nata gisik sawentar Sang Prabu Dargawiyasa ingkang kapernah sumitrane nata Ngastina Prabu Duryudana apa sababe gumurubyuk tanpa harapan temeka ana harga Kilasa Anuman Begawan Bima Suci ngremehke nata Ngastina Prabu Duryudana
mapan ana laladan Buwing Sina babar pisaran dadak nyuwun palilah. Padha karo nepak mbun-mbunane wong Stina mula saka kuwi. Bima suci saandane kudu bubar saka papan kene. Aku ingkang tinanggenah dadi betenge karepmu. Kowe bali aja gawe-gawe. Weh lah. Belik selanat. Mestine kowe tau krungu. Kondange Kumbara Nangga ingkang wis nate sembodo bedhah negara Mbayang Putri. Yen ta kowe ijen longgo darahmu kowe. Wah. Weh. Oh. Us. Wait. Up. Oh. Wait. Wait. Ha. What? Look. Wait. Wis to. Whoa! What's up? Os. Wah. Iki. Loh, ati. Oh, wi. At. Hop. Wi. Hop. Pas. Loh. Loh. Wi. Hop. Oh. Wi. Up. As. Uta. Wah, loh. Wah, wah, ya. Wis. Ya. Os. Wih. Pok. Put. Iki salahmu. Pas. Oh. Iblis lanat. Wih. Loh, wih. Wis. Wih. Wih. Loh, wih. Ha! Angkat apa?
Us. Wih. Wih lah. Ah. As. Oh. Ah. Ah. Wah. Lo. Wah. Dian. Lo. Wih. Wah. Ya. Wah. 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 Mas. What? Wait! Wait! Oh! Awas. Ya, what? Wait! Oh, eh! Wih. Bos. Wayang tugel kapite. Sisih naja kok siapne nek sesuk ya. Ngerti. Wuk. Wuk. Op. Ah. Get out. Was. Ah. Ah. Awas. Hold. Was. Op. Wih. Op. As. Lo. Up. Up. What? Was. Lo. Was. Lo. What? Ha. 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 Eh. Wah. Empres lana. Wih lah. Teka. Wait. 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 Wajah yo. Boy. Wih. Was. Ah. Wih. Wih. Oh. Was. Oh. Ah. Keparat sesira angkung sumpar kanthi nyuta lan mami. Oh.
sumangka angkra sesumbar wih brengose sekepal sisih. Kok sapa? Raden Gatotkaca. Kowe sapa? Nata gisik sawentar. Sing kondang jeneng Prabu Dargawiyasa iki. Pani musuh aku. Apamu sing tak udeni? Longgo darahmu. Aja bagusi. Wih. Oh. Oh. Walatos. Ayo pacutno. Wah. Edian. Parat. Awake kaya wesi. Oh, wih. Ajoyo. Wih. Wih. Ajo. Oh. Wih. Oh, wih, men, sawangan men. Pas. Tangan ora kena direm. Jeleri lho kok. Ngene kok jeleri piye kok. Oh. Oh, was. Ai. Oh. Oh. Ai.
Tandya bala Pandhawa bya gumulung mangungsir ring sata Kurawa Kamba kados pundi sinuwun. Waduh paman, mboten monggo pulya pepak para putra-putra Pendha mapan wonten Arga Kelasa. Mangga samangkin kula dherekaken kondur. Ayo bocah Kurawa dibongkoki gamane gulung ana gendherane. Ngestoaken dawuh, ngestoaken dawuh. Pramara manguswamyong among bragang kang kadhe karunaning kaswase aning marga marat kongresang konto wastrat moco leng-leng lalu angulati soraya mangrang sang wayah kumyus marawayanto ya nuwun monggo kula dherekaken Kinopati. Oh